Sekolah durung ora wedi mari Gusti Allah, senajan dadi insinyur ya kerjane ngawur, ngetung ora jujur, negara ekonomine an. Jawa Barat, Jawa Timur, rakyat melarat, pejabatnya sing mak. Dasar wong ora jujur, orang ngisor ora. Orang kantor, orang lumpur, nyatane sing derep ya ora jujur, sing ngebawon dikucur, sing gabuk pada kabur. Nah, sekolahnya tak dur, malah sing ora sekolah jut. Zaman sahabat Umar kan anak bocah jadi pangon wedus, ya pangon dan sekolahnya paling SD dan ya wong pangon no. Pangon wedus akeh temen lho, kowe sahabat Umar takon, "Mas, sampean wedus akeh temen. Sanes gadane kula kapak, kula ta pangon iki gadane majikan kula. Kudu teke sampean sanes." Tole sampean tau ngitung jumlah weduse? Mboten. Lah majikane sampean ngerti jumlah ya mboten wong kula sing arek sing giring pe mboten ngertos. Nggih. Angger lah kasih ngerti, nyong melu tuku siji ya. Bentak sembelih lah kasih ngertiin ki duit enggak kon kan enak kon oleh duit nyong oleh wedus nyong orang kanda kanda. Ya mboten saged to Pak. Sampeyan bupan tuku bupan jaluk kowe urusane karo majikane kula. Kula niki pangon niki namung amanat. Soale niki amanat. Bocah pangon paling nyekle cengkrong tapi ngerti amanat. Saiki pangon-pangon ceklane handphone tapi pada khianat. Paham deno? Akhirnya ngomong, weh silah kasih ngerti kia, nyong harapan kada-kanda. Bocah pangone ngomong, Pak, Gusti Allah. Sampeyan ta bisa tegoroi, majikane kula bisa tegoroi, Gusti Allah bisa tegoroi, Pak. Karena wedine mari Gusti Allah, senajan pangon tetep jujur. Lah seki sekolah dulu, orang wedi mari Gusti Allah. Ya kun bangun aja ngemprak. Nah ini bangunan seki kan lucu kayak dolanan, tok bagi telung ulan ambruk. Gili ke kurgo dolanan tok sisi lor prakat kidul kidul prakat lor terus sampai gini nih macet toh supir supir pada mudun aduh pada ngeluk boyo kenapa karo supir ngomong kasih soalnya tergandeng gak wano kira kira yang ngomong mas is aja salah bisa sampean sih sing gawe rusak ke gili ku dudu tergandeng mas sisi enten mas ya kae mobil mobil sedan sing mewah si bisa nih lo simpan gue bangun gili kan duitnya disaksi numpak sedan. Supir truk ta malah sedekah ya, kaya ana pos ya mel ana pos ya melo ya. Sing gawe rusak kan kuwe. Sing numpak sedan mewah, kon tuku sepak, kon tuku watu ya dinganggo sepatu, kon tuku semen ditenggo glosmen, kon tuku pasir saparo nggo plesir, kon tuku kayu gawe mlayu, kon tuku aspal ya duite duntal, kon tuku besi ya dikorupsi, kon tuku bubuk ya ditenggo tuku sabuk. Ku sabuk. Nek nyekle handphone tapi pada kian pangun nyekle cengkrong tapi ngerti aman. Kenapa? Wedi maring Gusti. Nggih, Bu.